penggemar setia kuwi nek nonton mesti nganti bubar. Matur nuwun. Besok dolan ndek Mas Slamet, Lek. Ya. Biar dihadiahi sebuah mie ayam. Bayar ya mangsane Kak ya. Ya. Lagune apa, Nduk? Anu Kitir Sumilir, Nduk. Princess Abelia. Oh, nggih. Kitir Sumilir. Heeh. Kalih lek Sukimen apa kalih sinten? Monggo ngejak mumpuni ya kena ngejak Anu Dek Olivia Sriati. Ya Kitir Ayo Mbak Sumilir. mumpuni. Ya Anu nih. Kakung ben istirahat. Ya. Monggo Kitir Sumilir iki pundutan iki diaturke kaya ngopo. Ya monggo langsung kemawon ya karo goleki Mas Supri di duet ini. Mas Tukidi, Mas Copet, anakmu Yuli, Budi, Ardi, Mas Prihatin, Mas Supri. Tak boleh
kasih matur nuwun. Nggih. Ya Kumitir silir. kitir sumilir. Kok Kok kumitir neng Kumitir silir. neng silir. Pancen tak klerokke kok. Kitir sumilir. Jeh. Nah, matur nuwun ya. Iki Matur nuwun. diaturi Pak Lurah, Pak Suprapto. Pak Prapto. nggih. Kasih lenggah. Urung nyawer kok ya. Nggih. Monggo. Lah iya. Pak Prapto. Monggo Pak Prapto. Monggo. Yuk spotnya kaya ngapa? Yuk, monggo Pak Lurah kepareng minggah panggung karo anakku Rici ki mah ya wis kenton-kenton matur nuwun, sukses selalu kagem Mas Carik. Yo kaya ngapa? Ya. Iki Pak Lurah. Ye. Yo. Selamat malam Sugeng Dalu Pak Lurah. Selamat malam. Sehat selalu. Alhamdulillah. Matur sehat nuwun selalu. kepareng nenggani nganti pol pokoke. Nah, nggih iki permintaan lagune oke. Wah men. Banjir Pak. Masih lali iki ning Nggih. bintang tamu gestar. Lah nggih. Pak Lurah. Kok mboten pinaraket wau to, Pak? Lah wong jenengan wis ubek nang kene wis menikmati Nggih, pentase Pak. jenengan mawon. Lah Nggih. nggih. Ngaturaken menapa menika Pak Lurah? Sik ra apal aku. Alintang asmara Ibu. Lintang asmara. Oh lintang asmara. Duatipun kalih sinten enten Mbak Mang Niken? milih saya kalih sinten Pak Lurah. Mbak Niken, Nduk Retno, Mbak Ria, Mbak Mumpuni. Napa mereka Mbak Mimin? Kotok onggrok niki. Kali Mbak Niken ya Aja rapi kaya Mbak tok. Niken. Ya, Mbak. Mbak Niken monggo. Mbak Niken ayo. Ya, Mbak Niken nih. Ya. Kanggo goyang lho Mbak Niken, kaya Mbak Afi. Wow, nikene anggere gelem goyang. Wah, kene arep gawe sumur bor wis ora usah golek bur wis oe. Kaya April malah goyange, jogete ning kene bokonge ning pasar Londo kono. Ane Ya. kira iki ke bokong palsu sing belah kanan kuwi. Iki bokong asli. Lah. Maka kaya ngapa? Ya. Kok ngertos Oh, nek lintang palsu niku asmara. napa pun nate ngili. Pun ate demek. Oh, alah wong tangga ya, Pak. Tepuk tangannya mana buat Bapak Lurah Beteng Ki Suprapto. Nggih, pun. Nggih, Kula matur nuwun. setunggal lagu mawon sing ngantri jauh keh. Wah, Matur nggih. nggih. Matur nuwun, Pak. Nggih. Pak. Nyebut Pak Lurah. Setunggal mawon, Mbak. Oke, nggih, Pak. Usah repot-repot lho, Pak. Ah, nggih. Siji, loro, telu, siji. Ya, nggih, nyawer matur nuwun. Nggih, ora lokak saya kebak nggih. Matur nuwun, Pak. Si. Iya. Nah, ya wis kabeh. Lah, yuk kene. Tenang, Nggih, Pak. matur nuwun Pak Lurah, nggih. Ya. Nggih, sampun. Ya, nggih. Sampun lumadi pamundutan Pak Lurah niku wae duet. Aku malah bingung pundutan akeh banget iki. Ingkang deren kalau wau Dari lewung dereng. Lewung dari Terus keluarga Torisa, Katresnan Jati. Nah. Katresnan sejati, ya. Mumpuni po Ria Pamungkas, monggo. monggo Nduk. Ya, monggo. Ya Mbak Ria ya ora apa-apa, apa Mbak Kiki no. Oh, ya Mbak karo Mbak Kiki. Sukimin. Ya. Mbak Kiki sama Mbak Ria. Nong. Monggo, lagune apa, Nduk? Katresnan sejati kandikanipun. Monggo, yuk langsung mawon, monggo diaturke. Wakeh banget iki pamundhut ki mau. Yo. Ya, spesial buat Pak Jalu. Lagu Buat kesukaannya Pak Pak Jalu. Jalu. Ya yo apa iso. Kayak kamar mandi iso, masak apa iso. Yo, yo. So, so.
Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi ketresing ati iki babu jagati neng endi Joko ayu kata ambi-ambi So Mbak Ria Terima kasih matur nuwun katresnan sejati. Sampun. Nah, aku nek weruh penampilane siji Mas Supri, loro adimu Copet, ya lho. Terus telu anakku Serumpung, Suranto. Anggere ngene iki wis kaya anggota dewan ya. Lho, kaya DPR to. Wah iya salah. Niki nggih DPR lho, Pak. Oh, Dewan Perwakilan Rakyat. Mboten. Lah apa? Dolan paitan rek. Jalan paitan. Alah, mandamu. Alah dipoto ya dipoto le moto sapa? Alah. Ya. Iya, Dan gen syutingan foto konenten. wae. Iya. Iya. Matur nuwun. Ayo presiden-presiden mikir dicekel. Nah, tombo ati iki pundutane Mas Supono iki engko tak ditagih iki. Nah. Wah, jan bareng rokoke serep iki abri iki jerep klepas klepus ya jan wis ra umum tenan bukti tenan iki. Iya. Ya, monggo yuk dindangduke Mas kaya ngopo? Heeh. Monggo tombo ati. Monggo lho. Memet dibukani Met kaya ngopo? La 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 le. Monggo. Monggo.
Iki lagu panyuwunan ya Nduk ya. Nggih, dipun pinangkani sampun. Heeh, ngedeh. Pesindenku jan kompak kabeh. Ora umum. Ya pesinden top yang ini iki meneng-meneng kabeh. Iya. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadi. Kan Allahumma mele saged. Iya. Diangkat anu nggih saged Kok langsung iso tombati. kompak ku lho. Kompak kok elek. Nggih, matur nuwun. Ya, ora apa-apa. Yo iki kagem para kadang-kadang pemuda-pemudi Princess sing iso ngladeni kowe lagune apa sing apik. Kicau mania jauh kau pergi Banging Geni. Nah. Terus dari Ketua Panitia Mas Prihatin, Mas Yarkoni, Mas Rusdi ngersakake selalu rindu. Nah. Sumanding cinta dan air mata. Apa sih? Sumanding sampun. Sampun. Ya. Niki diapri Selalu rindu. Oh iya, selalu rindu sama siapa? Sama Iya. sama Pak Ne Cacah. Ah, iya. Aku kula dikancani mboten. Nah, golek kanca kene ae. Nggih lho. Panitiane Oh, sinten? Mas Prihatin. Wah, Mas Pre, ayo Mas Supre. Mas Minta Pre, mriki. monggo Mas Pre. Ya. Monggo apa Mas Rimulyono ya, Mas Rimulyono ndi? Kan nang mburi ae, mung sedokap sedakep bae. Ya. Monggo, ya njuk kanca apa sapa nduk kayang mah ya. Ya. Mbak Puni apa? Ya udah enggak apa-apa, ayo. Ya monggo. Ya. Selalu rindu bersama Princess Aprilia dan Mumpuni teruntuk Mas Adi Cetok Ganti Warno juga Mas Runtul. Raja Sawer.
Oh ya. Telah terbang cinta. Santosa. Hidup ini adanya, tiada terselera di hati. Tak terpaut cinta, rindu, rindu selalu rindu. Tiada temu, setiap kali bertemu. Rindu, rindu menyayang kamu. Rindu dan cemburu selalu menyatu. Hanya ada satu di hatiku. Terima kasih. Selalu rindu halunan suara dari Mbak Princess Aprilia dan Mbak Mumpuni, penyanyi kita Iya. dari kota Klaten bersinar. Iya, dan dari Tibayan. Nah, iya. Tiwa suarane menggema ya, dari Tibayan. Bayan, made in Jayus, yus. Iya, ora apa-apa kan saiki wis tenar ya, Nduk ya. Iya. Pindah rada meduk ya rada mesra. Iya. Iki dimonitor saka cetok anu ganti warna pun Mas Adi, heeh. Sama Mas Srontul. Nah, iya. Matur nuwun. Yo duete Mbak Niken Salindri karo Mas Silinder. Ribut. Silinder. Lagunya Madiun Ngawi. Ya. Neng terminal Madiun ngah. Heeh, saka Mas Tukidi. Nah. Madiun Iya. Ngawi niki. Heeh, Madiun Ngawi. Ngawi ini ndi? Kowe kok senengane kok genahke to, Ken? Piye kowe sing mutakon mau piye? Niki lagune napa? Lagune Madiun Ngawi. Ngawi ini tempundi. Ya sak Maksudnya nggon-nggon. anu desane niku kota napa desa ngoten lho. Ya kota to ya. Napa mantingan Nah. ngoten. Nek mantingan kan gone dalang Mas Kresna nika lak mantingan. Oh iya, kuwi ya klebu Ngawi ya. Lah nggih. Iya. Ku mau ketekok Ngawi ini ngendi? Ayo, Kuwi- Bud. Karangan nom ya eneng. Napa? Ngawinan. Oke. Heeh. Ngene puput iki ya ngawinan. Oke, yo. Ya, monggo Madiun Ngawi. Yo Mas Tukidi. Raja Sawer. Monggo lagumu. Ya. Metune kok Raja Toto ya apa iki? HP-mu iku celuk. Ya, monggo. Ya.
kasih Madiun Ngawi wis diaturke. Ya. Nggih. Pak pamundutan. Ha nggih. Yo anakmu sapa kuwi? Sinten? Gen duet Sida Rondo. Yo. Adik kula to? Heeh. Adimu sapa? Dani. Mas Dani. Gen diduetke karo Mumpuni. Pas. Pak mampun WA kula ae kok. Yo Den nyanyi yo. Wah. Kae Nggih. mau jer. Selamat pagi Mak Cangik. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Untuk sedaya warga masyarakat kula ndongake sehat selalu murah rezeki. Amin. Sedaya Mak Cangik sak rombongan laris Amin. sehat. Monggo Mbak Mumpuni, monggo. Ya. Sayangku cintaku. Wow. Gayamu. Bisa ndagel lagi iki lho. Nggih. Kok fan kula Salam kagem Mas Seno, WMC, Mas WMC. Selamat Karangmonggo, WMC juga. Kowe ngomong aku sayangmu. Halo Mas Slamet sedih lho ning kono lho. Apa yo man wis bagus aku kok. Wow. Oh, piye? Ora apa-apa penting ki pede ya ta. Iya. Ya. Monggo yuk Sida Monggo. Rondo. Yuk. Sida Rondo. Memet pakete ayo. Halo, Mbak E yang di sana. Wow. Wah. Ya. Pokoknya nderekke Pak Kus di kompak. Kompak. Pancen jenenge Dani iki mbuh. Ya. Halo, yang jaket putih di sana, di tengah-tengah. Ya. Ya. Ay. Kanggo anak Wincar, Jaten, Mbah Suhar, Mbah Ibu Kusni. Jino, Mbah Sarmo, Biyen kula sliramu wis tak aturi. Ora bojo sing tresno welas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora urung tak iki ning dadi rondo. Woyo.
monggo dilajeng. Selamat WMC cemburu, Cak. Langsung nesu Ya, ya. Untung. Iya. Nggih, monggo dilanjut Mak Cangik. Terima kasih matur nuwun Nggih, iki dalah sida sami-sami. dadi jodone wis diaturke.